Gas kene mas. Aku perawan ragam penggampangan buat jalin sareh sih ya mas yo. Iki mau Mas MC duwe janji gitu iki mau. Amit-amit nggih. Mas amit nderek langkung. Nderek langkung. Nah. Pak MC. Ya. Gimana Pak? Nah, iki mau di janji jadi arep kei. Di janji arep kei kaos. Kaos. Mbak Okta, Mbak Ayu bawa kaosnya. Sabar ya Mas ya. Sabar Mas Bro. Bawa kaosnya. Sabar Mas Bro. Silos ora apa. Silose apa? Silo. Sabar sih. Engko gringgingen. Ora, ku panitia kok, panitia. Eneng piro kuwi, Mbak? Ya. Eneng piro kuwi? Eneng piro? 6. Oh, 6. Dari Maestro. Dari Maestro dan dari mana Mas? Bintang Kurnia Sablon. Bintang Kurnia Sablon. Cek ombak dulu buat penonton. Ombak dulu buat penonton. Gue bilang MKB Maestro Krido Budaya Oye ngono sing bantet dhewe sebari kaos ya. Heeh. Sing persiapan cek ombak iki. MKB Maestro Krido Budaya. Oke. Ngendi? Teko dilempar to. Nganu ae. Golek isik. Kok ora? Anu ae. Ya. Dari sini 1 yo naik perwakilan 1. Go, tak hitung ping 10. Ping 3. 1 naik no, kudu naik no. Yo boleh Mbak, boleh. 1 wes. Dari depan 1. Dari depan 1. Blendi. Ayo Mas, rene Mas. Ayo Mas. Metune samping Mas. Samping tol Bawen. Iya. Yang sini 1 ayo. Yang sini 1. Naik sana Mas, go Mas. Liwate Pak mana nggih? Liwate sebelah kono. Tol kan di tol kene iki tol, dalan tol sing cedhak ngono ndi Bos. Rada sabar ya Mas Bro. Wong jame gek semene opo. Jame cek panjang saka panitia, cek panjang.
Heeh. Ayo Mas Sinambi dibantu Bintang Mas, saya Kaos. kepilih mau ndang rene Mas, ayo Mas. Sesuk selak sahur, ayo. Ya. Satu lagi tadi mana bapak-bapak itu? Sing sebelah kanan. Kene mau, ayo ke sana Pak. Mriki Pak. Niki bapak Ya. satu-satu nggih. Niki ada banyak kok. Ada banyak. Sabar nggih. Rombongannya dhewe kae nek sing entuk tim munggah Mas, ayo Mas, munggah Mas. Pundi wis tunggal meleh. Sik siji-siji. Iya. Kok sik kae mau. Engko gelombang kedua nggih Mas nggih. Heeh. Kayak mas, yuk tolong kayak mas, dibantu mas. Lah kayak bapak ini mas, diprioritaskan dulu. Iya. Heeh. Iya. Udah, komplit. Udah 3C. Ben untuk sawetara. Ya, Ya, mon. Ini apa? piye. Joget, kudu joget no. Ya, kayak ingin weh. Apa? Kosek no. Tapi joget lho Mbak, Mas. Ora apa-apa. Iki sok emprit, pating selebar gitu. Ya mas. Jaluke nganu weh. Kayak Ini, yo. Iki jejer monggo, jejer sik, jejer bertiga. Monggo mas, ini mas. Ayo. Boten napa-napa. Boten napa-napa, kalau boten nyokot kok bu, monggo, jejer. Alah, bur jejer, ora apa-apa, ora joget, iki ora takon joget. Anu sik, perkenalan sik, namanya siap, namanya sinten mas? Ridwan. Bapaknya namanya sinten pak? Mas Dias. Mas Dias. Mbaknya namanya sinten? Nias. Mbak Nias, oke. Saya Rene mas, ayo mas. Ngadeg kubur. Saya kan gandeng kayak dhewe urip ning Indonesia. Iya. Iya ta? Heeh. Gandeng urip ning Indonesia. Ge iki ya menyongsong. Menyongsong 17. Memperingati, wis memperingati. Dino iki memperingati 17 Agustus. Saiki mas, ayo mas. Indonesia ora mas, Rene. Pancasila. Aduh. 1, Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Indonesia ini mas. Ora apa-apa mas, ora apa-apa mas. Balik siji. 1, Ketuhanan yang Maha Esa. 2, Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3, Persatuan Indonesia. 4, Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat dalam kemusyawaratan. 4 Indonesia nggih. Cinta Indonesia. 4. Anak Indonesia. 4. Iki ketoke latah iki. Iya. Ya. 4, Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5, Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. kasih kaos 1. Ya. Dan persembahan dari Terima Bintang kasih, Mas. Sablon. Lah, ini Kurnia. bapaknya. Iya. Bapak, Dasar Dharma Pramuka. Aduh. Ora iso. Sing rada cendhek anu. Garuda Pancasila. Kulapan bukonmu, material proklamasi, setia dukungan untukmu. Pancasila dasar negara, lahirlah makmur sentosa, di bangsa satu. Ayo maju, ayo maju, ayo maju. Oke. Oh, Os. Ya. Ora apa, yo Nah. 1. Sabar. Nah, iki iki ndak lah iki. ndak Mbak. Mas njaluk sing ireng, Mas. Oh, sing ireng. Ya. Oh, Oke. terima kasih ya Pak nggih. Nggih, matur suwun. Mbak mriki Mbak, nggo Mbak. Ora. Ora apa-apa. Ora ketok syuting. Engko disorot. Mlebu disorot. Heh. Kabeh disalami Mas. Iki Mas, Ya. kayak dalan. Mbak geser ini. Geser sithik. Ben lak rampung, lak melekasne. Apa piye iki? Temane Sing apa? iki gandeng wedok iki apa ya? Ora, iki tek gosek. Aja iki nek joget langsung emang. Ngene. Sik bar iki gelombang iki nggih, gelombang Iya. iki. Bar Iki- iki sing gandeng Mbak. Padha nganu memperingati 17 Agustus. Iya. Iki Mbak ya Mbak. Ya. 17 Agustus tahun 45. Itulah kemerdekaan kita.
mau gak ada yang salah ngene iki. Ngene Mbak. Oke. Aman dan bahagia keluarga berencana hidup. Ini jaya PKK. Marilah hai semua rakyat Indonesia berusaha Iso. keluarga yang sejahtera dengan PKK. Yo. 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 Hidup gotong royong, bangga dan tanda, rumah sehat sentosa. Lah seperti itu menandakan bahwa beliau adalah ibu PKK sejati. Langsung dikasih. Langsung dikasih. 3 lagi, ayo. 3 lagi, sing wis follow akun TikToknya Maestro Krida Budaya. Langsung naik. 3 langsung. Akun TikToknya Maestro Krida Budaya. 1. Maestro Krida Budaya. MKB. 2. Ayo maju Mbak. Wis follow urung. Ini Ayo, Rene, maju. ini Sing satu ini. ado, 1. Ayo Ya. ado ora apa. 1 lagi yang belakang wes Rene Mas. Engko ndak dikira gue tidak pemerantaan. Maju ini. Bisa cek. Oke, ya. Dicek dulu sih Mas. Dicek. Maju. Mana? Sing sebelah Maju kiri rene, dulu. Pak. Iki siji. Wes loro si jingkas. Mbak iki lho kok mburi. Sabar ya Mas ya. Mbak metu kono Mbak. Metu kono Mbak. Langsung kono apa Mas? Mas Dicek. tolong diprioritaske Mas. Ora wong arep dipentaske. Iya. Ayo Mbak Rene Mbak. Rene ayo. Cepet melayu Mbak. Wus. Prikiti-kiti. Ya. Sinambi kita menunggu Mbaknya, langsung cek aja. Kita meningkat waktu. Boleh. Siap. Saya ngenteni Mbak Mas jalan-jalan Mas. Aduh, ayo Mas, goceki Mas. Mau burung Pak Jaran penak kok. Pak goceki yo. Ora apa-apa. Mungkin nanggap reok kok. Ora apa-apa, penting goceki sik Mas. Penting goceki sik. Naik Mbak. Naik Mbak. Jalan-jalan saya neng bro. Ya bro. Iya, penting goceki ayo. Wes. Mas Kendang, dijali dirungokke kendangane. Ayo Mas. Duplak tuden. Ayo dijali Mas. Ayo Mas Rawa. Ayo Mas. Ora apa-apa, dadi paling kesurupan kipas angin kok. Ayo Mas Rawa. Kabeh ayo karo drame. Duplak tungde dijali. Ayo, musiknya sih. Monem tuwalu, duplak tungde. Nah, dijali. Ayo Mas Kromo karo kendangnya ya dijali sih. Monem tuwalu, duplak tumben. Mana ya? Ayo Mbak, ayo tot kayak gini. Ki gerakane ngene iki. Contone dijali. Burine netok Mas Reza. Duplak tungde. Ngono tok Mas Reza. Ayo bareng. Ya. Bertiga, ayo. Siji. Iki jare sampe iki Mas, Bro. Ya. Yo, siji. Yo. Loro. Bisa ya tak contohnya Mas, karo musik Mas. Monem tuwalu. Duplak tungden. Nah, jajali ngono tok. Ayo jajar. Ayo. Ora apa-apa, rasa isin ayo Mas. 5, 6, 7, 8. Duplak. Alah piye? Bali pisan kas. 5, 6, 7, 8. Duplak tungden pisan kas. Duplak tungden pisan kas. Duplak tungden. Wes langsung kayak kaos Mas. Oke, persembahan yaitu bersama dengan konco MKB dan juga bersama Bintang Kurnia Sopon. Terima kasih Madrasah Manubun
bisa dilanjut. Terima kasih buat rekan-rekan maupun dari penonton yang merasa mendapatkan hadiah kaos dipersembahkan dari konco-konco Maestro Krido Budoyo dan juga dari Bintang Kurnia Sablon. Untuk rekan-rekan dari konco-konco Maestro Krido Budoyo, semoga. Yang belum kebagian besok lagi. Nek nanggap mesti kasih loh serap yo. Pihak-pihak siaga lur. Pandita Wiratunggal Pandhi bangsa Sang Satya Muti Warna Manjing jiwaning bangsa Pandita Wiratunggal Pandhi bangsa Sang Satya Muti Warna Manjing jiwaning bangsa
kok nekat jo ambung. Urip ana alam donya yen wong rekoso urip ra bisa mulya kutane romo sroka ponya ojo lali
kroso kaya tan bisa dipisahke manungsa honane opungan kowe nek kene natani aku sing sepi dhewe nyangke crita lakon tresno kanggo rasa kaya tan bisa dipisahne manungsa. persembahan yang keempat bersama waraknya dari Maestro itu beliau sekaligus dia bersama para DJ penyanyi Madrasah Bandung dan juga warga masyarakat datang Patas Kumpul Rejo Argomulyo Salatiga. Banyak terima kasih Madrasah Bandung yang sebelumnya mengundang kami berkebesar bersama Maestro Gede beliau. Dan tidak lupa kami ucapkan terima kasih buat segenap dari mitra kerja kami maupun dari audio sound system maupun dari tim pendukung maupun dari video drone lighting video shooting live streaming juga terima kasih pada teman-teman yang sudah mendukung perform kami bersama Maestro Ridho Budoyo perform di Lalatan Tata Patas Kumpul Rejo Argomulyo.